wal ardi wa barik sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ihdinas siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdullah al-Antaqi sangka Abdullah al-Antaqi rahimahullah qala dawa sapa Abdullah. Dawa khamsun gunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang 5 gunna iku utawi khamsun. Khamsun gunna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki ana barang 5 gunna kang utai khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati utawa tambane ati. Indah keswatihi nalikane atose kolab. Wa hadil khamsatu tawi ikilah barang 5 makhudatun den alap dijupuk mingkalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kaya dene perkara dakaro kang nyebut ing Masab An-Nawawi Manawi fi Tibyan ing dalam kitab Tibyan. Wa zatalan nabi sapa badun sebagian ulama ada hadil khamsati ing atase ikhlas 5 nambahi asya ing perkara kathiratan ingkang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiannya khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing via ing dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya 5 tapi yang tidak 5 itu semakna dengan 5 yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk berhati-hati mujalah satu sholihin yaiku ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh il khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane khuduru majalisil wa'di tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong soleh-soleh. Terus lungguh be wong soleh maksudnya lungguh pas ngaji, gini ku khuduru majalisil wa'di nekani majlis-majlis ngaji. Wa yadkhululan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asum tu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Sangking wong sing slurup itu manane tenanan fil batin ing dalam barang batin. Jadi ngancani wong soleh menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'an lan obat ati nomor 2 maca Qur'an. Oleh maca bitadabburi lan diangen-angen fil makna ing dalam maknane. Wa ikhlaul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bitaatil qalili kelawan njupuk sing sithik minal halal saking barang halal. Jadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halal. Mongko sak temene mangan barang halal rasul kulli iku dadi pokok sangka sakabehane ibadah. Li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nah ati wis padang fatan jali mongko dadi pertelo. Lo fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati nah iki kuwi maknane kaca bergolone ati, kaca ngilon ya. Nak patananam halal maka hati kamu ibarat kaca yang terang iso nopo ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing ning sekelilingem. Jadi padang minas sodai terbebas minas sodai saking gereng utawa saking rek. Iku maknane gereng napa jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil qaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis al marfu'i kang den angkat ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawa dawuh salah sukhisalin turisul qaswa. Salah sukhisalin ana tolong tingkah turisu iku so nyebabno apa salah sukhisalin al qaswata ing atose ati atos fil qalbi ing dalam ati. Siji hubutu ami seneng mangan. Wa hubun naumi lan seneng turu. Wa hubur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bermangan rokok. Engko wareg turu, wis mlebu kabeh iku mari ati apa? Atas. Maksudnya atas tambah atas ora kok sangkora atas dadi. Untung ijek ngaji, mujalatus sholihin.
Cek ngumpul yang soleh-soleh. Pokoknya utang jasa be aku nanti jaya utang jasa be aku mergo ngaji. Wa qiyamul laili lan obate ati ku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat badal istiqodoti sause melek menanomi sang turu. Maksudnya ojo kok melek bengi mergo lali rong isa. Dadi kanjen melek bengi perkara salat tahajud ora kok setengah papat milir rong apa? Isa ndablek jenenge. Mosok setengah papat rong apa? Isa. Wa tador ulan DPDP ne pangeran inta sobahi nalikane mah esuk ai inta gurbi tegese meh margi esuk. Ai tadorul bagi tegese DPDP ne wong sing nangis tenan fi awakhiril laili ing dalam wektu bengi sing akhir. Li anna akhiril laili ku waktu tajalliyati ku waktu muncule tajalline pangeran, waktu tajalli, waktu muncule rahmat-rahmati Allah. Wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zatalan nambahi sobadum sebagian ulama termasuk hati sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa dzikral mauti lan eling mati. Wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh eling mati. Ziarah kubur, mesti delok kuburan itu. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan, anak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9 ning dalan delok wong wedok ping ribuan. Niku ya engko pengiran dhewe sing ngitung piye, ku totalane piye. Sing ziarah ya apik, layapane ku sing anak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis, nanti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Mergo delok patok mok setengah jam, delok wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe. Gak kowe ora bakas kiai liya kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soe tong dhewe mbok pengiran biasa. Kemkot sepuro, ora sepuro ya keben-ben, mungkin salah kok sepuro. Nak ziarah ya ape, jelalatane wis ora ape. Wa zata ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah kubur. Oleh ziarah mu'tabirar hale wong sing ngalap teladan di hali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lagi aku sing ra setuju sebagian ulama nambahi wa musyahadataman lan nyekseni wong finasi ing dalam kelar-kelar wah iku sini sih. Dadi nak Mustafa kelar-kelar delok kene iku ibadah apa? Apa? Ibadah. Jadi nak ana wong nazak kon delok ana niku ora cocok kula niku sakake napa? Tak mau nazak ku ya lara napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula fatwa-fatwa anu ora cocok yes. Mosok wong nazak anjen ya lara tenan. Niku ora didelok malah lara meneh malah dadi srausane niku. Mau tambahane ulama. Tapi mboten cocok kula. Mesti sanut sing mau sing ora usah tambahane. Dadi cukup apa? Napa mujaladzatus sholihin qiraatul Quran ikhlaul batin qiyamul lail wa tadarruk napa intasoba. Wal maqala al khamisata asyar tadi mun maqala normal ya niki sing wal maqala al khamisata asyar maqala sing ke-15 an jumhuril ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan niku. Iku ngene ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Jadi mikir itu ada 5 cara atau 5 model. Kala dawa sapa aliyun karramallahu wajah la ibadata kata fakuri la ibadata ora ana ibadah iku wujud mesti ora ana ibadah sing nilaine kata fakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utawi lan dawa sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawe al fikratu ta mikir siratul qalbi iku dadi lampune ati. Faida dapat mongko nalikane ilang apa fikrah fala ido ata mongko ora ana padang wujud lahu kedhe kalep. Wa fil khabar aniku tetep dalam hadis dene dawa tafakkur saaten utahe mikir mongso. Oke saiki maknani sak jam mboten nan ora maksud sak kok sak jam dhisik ora ono jam wae tafakkur saaten te mikir sak napa mongso ana-ana oke saiki khairun wa apik ben ibadah di sitina sanatan tinimbang ibadah pinten suwi. Hafani
Ai tafakkur tegese te tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratil maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun duwe apik. Min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. Lima krono perkara ya tarot tabukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ing atase mengkon-mengkon pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus nyatan kula terangno nggih. Dadi kula para pangeran sedanten, ulama para pangeran niku nomor 1 baru kae mikir. Nah ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampeyan tambah utange akeh ibadah jas tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawe pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan, kita baleni malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, Boyo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kon nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan. Nyawamu pe mati yo merusut ngono ae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kue jadi sugih, jadi kepleset terus macam-macam lah. Lagu Quran anggo jelek manusia seperti falaula in kuntum khairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wae delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrem memang Allah nggih nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik. Ijek duwe organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus pangeran oleh ge kuman niku piye carane? Oh itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya lebih swarga, wah itu seramutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepengen mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya Gus melarat bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar. Mergo diwarai calane eling pangeran kaya sesuatu yang diriwayatkan min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Nah kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Sementara kiai ini be anan Mustafa susah. Ini bos susah loh. Tapi ya sekarang bawa musus. Kalau nanti saya kira di WA sebelum Mustafa di WA ketun kalau. Pasti kalau sufi itu apa anak Mustafa, cuma saya kira dia di WA wah nyoro ya.
Ya kapan awal tak duwe Mas ben. Aduh mata wong. Iki min asratis saah no. Alamat ya, Pak? Apa? Naruhnya beling, raine beling pantas dulu. Jadi pengiran jura kalam rahmate mus tenang ae kak bobo sing. Engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti dikumpul. Suka ge boten, kiai ge boten wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu saleh, rezeki rapati. Lancar. Suara. Berarti kiai gede wae enak rezekine akeh. Ndak bingung dunya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu jeling dawuh Bapak. Termasuk dawuh Bapak paling saya kenang tuh begini. Kula jeling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis ya. Untunge apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan, ya sudah sowan, nyalami template, buka toko, salam template, terus sowan, sudah kita. Dan ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Mengaruhnya gede iki sing gede sing pidol iki. Nah itu kalau dia wali betul indah pasti risih. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risih kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya enggak risih, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risih. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenang. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai, yang bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul, malah kumuluhur, tamunya akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan. Bagaimana calonan presiden ya bagian kan kejegeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-baita an yasari. Posisi Ka'bah harus sampai apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak. Nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat. Jangan-jangan kamu nginjek asasul Ka'bah. Itu pondasi Ka'bah. Sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak. Woi, tak lawan tenan. Indonesia niku jek akeh orang ngajar itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nah wali betul pasti risih, kalau wali betul pasti risih. Hanya risih terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Pak Hamid Pasuruan. Bukan karena bahasa saya memang misanan sama bahasa saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Zogiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dah kepali paling wong sowan gowo gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaat iki Islam bis swarga 1 juta jaluk swarga. Mana-ana. Asline medhit 1 juta kok gue bayar apa?
Tapi lumayan seneng kiai, tapi ya serah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami tablet, cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas lebih. Sumpah karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai caranya ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwel pun dituwel pun ana dering apa HP goleki HP terus diangkat soli dicaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nak salat omong ku badan. Terus hebatnya wong Jawa nak salat itu bener kabeh terkipe. Ora paham kok bener saking nurute mbek kiai. Ora ro nek mutadak tak khubar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati ya rafa wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil'us samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil'u rafa karena sifatnya alhamdu, as-samawati jar karena mudhof ila. Terus wa mil'ul ardi rafa karena ataf, wa mil'ul ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, kok bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat orang Arab kagum. Ini tidak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih. Mereka rofak nasabnya bener. Padahal boleh cilik nak sholat duduk guru ni. Nak ngaji ni musola gersalah Indonesia duduk. Jajal aku. Rabbana lakal hamdu mil isam. Keblok milu. Mesti gue agar gurune kayak gurune dia rara nakune. Gurune ku ya iso tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza di Golan di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Malah buareng sholat, sing wong Jawa itu imami. Allahu Akbar ya. Allahu ini rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu kabiran yo bener nasab mung dadi maf'ul mutlaq. Bener kabeh. Rabbi ufirli warhamni wajburni. Dicucuk. Masyaallah anta fasih maksud bahasa Arab lu fasih. Jare sing wartawan iki panjen mulai cilik apalan. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabi bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabi munada mufrad, ayyuhan nabi rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase. Idhofa mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah wa rahmatullahi wa rahmatullahi kan. Wah kira wapal tenan. Ya ora roh nak butuh villager gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok baru kayak ngono iku sangking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti gurih. Bener kabeh. Ora iso nek wong. Low battery, please charge. Semua serah salat terus angkat telepon jadi soli jadi piye karena Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawaf karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Tahun ya. Wong paling goblok wis pinter iku. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo. Ono suarane ngantemi setan yo dilatih. Yo nak ngantem ngene jeng yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujud nontonan jam roh telu dipraktek nontonan ngantem pertama nih jam roh telu ulah itu bener kabeh. Sampeyan ora kaji dunia nyun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar
Syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar. Diulang. Setan dalam dolar. Wah senengan ya. Itu jelas nih gue takrib. Yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah. Itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun. Orang pinter weh. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi iku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan godho muga-muga lali jebule go cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Dadi dilalekno jebule go apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Dadi serang ora salah. Lha kok bolak-balik haji tawaf jare ketua apa regune iku tawaf wis ping 7 jare ibu-ibu ning gurine niku jare lagi ping 6 bantah-bantahan sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan itu mamang kabeh nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 ben 6 kon milih 6 ketua rombongane mau kalah lho Bu sampean ora percaya kula lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ke-7 Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane opo? Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndedonga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak kok Pak, iku ono kitab ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah pinter gawe wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso Pak, aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah matene wong. Dadi karet versus doa. Wah matene wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, wae kula melok e." Nah, akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara kene, ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhire mulai takon, "Mun Bapak, wae terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih alaqal apa? 6 apa itu ya milih 6, tapi aja arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kelas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya saya mutawif tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka orang lempir langsung pisan yo kita. Lempir kan bukaane sitok-sitok kan iso ae apa? Langsung loro. Semenjak iku dene, nak ngono iku bahaya lempiran. Bahaya nek misale kowe kesusu buka terus untuk telu nggih. Misale kelet to. Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, waktu wis dihitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Waktu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya kok ora, balang ngitungi waktu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo deh. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Dan ada nih kajian ras. Low battery, please charge. Mau mesti larang kok gak sah loh tadi. Melane medhit yo ono barokah ya mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ono manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat wong rasa ra apa-apa ora bayar ae. Tapi nak haji bayar. Mana apa salat itu perlu bayar. Ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat bisa niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene 0. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang. Stok. Dadi dekne keyakinane 6.
Sing mutawif didudono doa putaran ke-7. Lho Gus dong aku stok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, Pak. Akhirnya dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji padha kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu imam. Yo dijiwai. Tapi nek mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi ki rahasia, tapi tak omongno. Tak omong ngene. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabe lucu. Gak Gus gak kaji, kuwi ritual. Tak takoki, kena apa ora kaji? Ku wesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif kan sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau adus kuwesel sabu dari tapi ini rahasia, tapi lah omong. Tapi tidak semuanya, tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kuwesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dia ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang-terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih anak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain enggak debat, yang lain enggak duwe ingatan. Ngono sing nggero Ka'bah nangis ya Allah, nus aku ora roh ping 6 7 iku. Moe menang kalah nangis ro Ka'bah nangis malah repot meneh ngajak wong iki wae. Mau nangis utange mbok ditusane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya tertata. Lalu saya itu sampai bosen orang takok haji. Karena saking tapi ya senang, kalau tetap senang karena itu ilmu. Karena terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa? Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponaan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masyaallah tenan. Sampai wasiat sing ra penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wangking wis masyaallah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Lho ora ono kaji lomo kok Indonesia mergo diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macam-macam. Akhirnya gara wong aneh-aneh jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real iki. Iya gue Indonesia dok. Lecos wae napa? Jadi Masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah swidak tahun kowe mau itikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detail. Wis kok latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mlusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijri Ismail. Itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawif ngerangno, kemenak ngerangno, kiai tanggane ngerangno. Wes ngono diomongi. Eman Bu ya wes bayar larang gak sah. Iku sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wes bayar larang
Tapi nak nerangno salat tenanan gak mandi, perkarane gak bayar. Gak sah tenang ae wong salat ayo. Ora bayar sembrono ya. Ya eling-eling. Dadi maknane mikir enggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini enggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syaikhul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa, nah wali di Indonesia kan kadang rambutnya gondrong, terus atau wadus, terus ono maklar umatnya darani sholatine Mekah, itu iso dadi wali. Wah Ruhin ini udah kok pinggir segoro, terus klunak jupuk tegesan, terus muni, itu ngajine beda Khidir. Tapi sing ngomong wakil aja siji loro. Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting, sering diparang kritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk apa jen wali? Wali kok ameneng parang. Tapi nak jare sing percaya, ora Nabi Khidir kan senane pikir skoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di barang tritis, misalnya Mustafa milihnya barang tritis, roh wong buka aurat dikandani, bu, niki hisabe berat, diklambeni lah, diklambeni, diwarai cara ibadah, syukur-syukur gelem diwayo, urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi, ya pokoknya apa? Pokoknya intinya ulama itu apa? Ayo milih jadi ulama apa jadi wali? Ayo milih jadi ulama wali. Masalahnya pilih ora tetap rakasil, bismillah tetap rakasil. Ora iso kabeh. Mulane kula nu ana wong aku cek eling betul dawuh Bapak. Wong terkenal jadi wali, mbek terkenal jadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal jadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman ihya datang ke saya, Gus kula badhe khataman ihya. Syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kalau tak mau ihya dengar jenengan baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca ihya. Terus beberapa putra kiai Gus kepengen kula untuk sanad ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan cara bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Kalau minta template 10 juta, dungane bangga. Yo masyaallah mubarak. Baros. Ngono. Wali Indonesia maksudnya wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab. Memang maksudnya wali ya. Kok Syaikhul Qadir Jilani wali memang ulama betul. Beliau tiap hari baca 13 kitab. Syaikhul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Rumang Sam Abdul Qadir sampean manakipan koyo kowe bari keman pitik mulai. Wah iku. Entuk dhek 20.000 terus mulai ora ngono iku. Abdul Qadir ora men manakipan wae. Abdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Dadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah lah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan istafala yastafilu istifala. Dise eleng mesti. Ayo fa'ala yafa'ilu Tafila, na afala yafilu. Alah sawo celing itu. Betina ngono. Dadi nek murid-murid e ana betina ruame. Farroha yufarihu tafrihan ngono betina. Sing repot tak semulai wudu paling mulai pikir masa yo masuk. Nah iku saiki ini mesti London mergo wae tasrifan wis kena muktal apa mudhaf. Ngos mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi? Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi? Ya kemungkinannya loro. Nak sangka mati irtada yartadi berarti kan nakis yai. Berarti lam yartadi mergo khatfu harfil illat. Mergo partene mangkus. Tapi sangka irtada yartaddu berarti macane lam yartadda perkarane mudho. Lah aku bedina sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua coba bab rida, walam yartadi orang nganggo irtida, mereka mesti nakis, mereka irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtada yartadu
Ana lam ya lam yartadda. Mergo mudo. Sorokan iku gunane ngono. Lah nek doane tak tampa sorokan. Nak kepen isin ayo. Mesti kepen alim mau kepen isin. Lah biasa cobaan ra konangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim mau kepen isin ayo jawab. Ora usah yo. Kepen alim mau kepen isin. Wisan Mus, biasa khutbah pah-pah jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cili-cili wae sorokan bae aku. Bocah ahli aja. Salah yo pantes. Ya tahu kalau parani kiai wis Gus kula ben sorokan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten napa nak salah Gus salah nomor ketua, Mbah. Wadane wong tenan. Saiki kula nate beberapa kali dhewe santri tuwa. Dal syaratnya itu kudu muridnya sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B aja, ngaji sing top iku muridnya sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sido ngaji apa sido isin. Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumang samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono guri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol guri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nukri'a kita bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terus dari Imam Malik ikra ala hadza. Kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rodok ngotot. Rodok kotok Imam Syafi'i ora rodok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustaz. Imam Malik mulai rodok mangkel bocah iki piye kerep. Dia ini pertama teko. Terus takoki. Min ayyi an anta? Kamu orang mana? Min fata Quraisyin. Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Ora diapal lho pancen roh terkibe, pas nang kowe kan diapal. Semenjak niku terus innalaka lasya'nan wa innalaka lanurun fala tudfi'hu bil maksiyah. Kowe sumben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman, tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, terus. Beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan. Karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kersa nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab itu. Namun aku tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah bangun al-ulama al-mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya ya khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo, betul masalah. Nara gelem ya segini ki. Teko ngaji bar mulai nyate klatak, alhamdulillah bar ngaji. Sekarang pokoknya lapor bojo, wah bar ngaji dia pokoknya ngaji nih gue enak. Lain nerang nopo, gak perlu. Gak perlu iki lho rekamane. Murid ada ngene iki piye. Agar kon nerang wong liya seribet ya tak kei file. Takok barang. Ayo kelakuanem ngono to, aja. Enggak kelakuanem ngono to. Milih nerangno apa milih nyakei file. Repot. Jadi saya itu kitabnya Habib Salim Asyadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intakola ila rafiqil ala saya tidak sempat ketemu.
Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu setelah Hatam Muwatta beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang hafal itu gak sanggup deh nih. Sanggup hafal maksudnya sanggup hafal paham lagi ngaji Imam. Dan dia senengnya aku kowe hafal Jalalain terus alim terus ngaji ning kene masyaallah kaya apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misalnya ngono. Nanti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong toh tersinggung toh. Kita ya do santai. Gak harga diri. Mulane kula bojol ku gak haram karena wis sing digojol ora harga diri ya santai. Saking apike atine menawa dadi gak gampang gelo qalbin salim wae. Dadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromen, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Dan akhirnya gurunya langsung ngeke ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takdir yang beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama. Jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji Ihya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab. Berarti saya benar 100%. Tapi nak kowe misalnya bengi buat rekib rofa kok Mbah Mun mau jer. Berarti tekem sik kuali ukur. Rofa kok menculot jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi maca min. Itu kan terlalu. Man iku maknane wong, min iku dari kan. Kaceke ya kakean dul apa? Paham apa? Sing repot nak kehilangan titik. Hayatun ulo padahal tulisannya khabatun biji mulane dadi guyonan salah titik jadi mati ana murid tuh gobloke ra karuan dikandani gurune habbatun sauda dawaun min kulli da dadi biji hitam iku dawaun min kulli da jinten apa kita pendek ini hayatun sauda dawaun wah akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng ku kobra. Oh, wong ijazah dekne kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulita. Dadi maknane ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ulo ireng tenan, dekne dhewe nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong dekne kitabe obat. Nak hayatun niku obat cekel dicokot ya wis takobala wa minna minkum ya. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Dadi salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulida. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mana bener ki ngaji mbek guru ini bener. Dadi nek kitab salah tak bener no. Tetep mampu loh, no kitab tulisan salah mampu. Ya, gelem ora ayo nak ngaji sorokan. Bentuk ilmu, bentuk isin. Kemungkinane lho. Golek isin yo haram. Ora usah semari perkara tok wis. Malah. Gak usah jeneng yo. Ngaji ngene-ngene wae wis gajarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno apa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek benten ibadahe benten swidak tahun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga wae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nak ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kuwabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulumuddin urip-urip agamane pengiran. Nah ibadah gak. Ibadah dhewe baris. Wis gitu-gitu. Tentu seperti ini ya baik tapi enggak akan menandingi kebaikan
ulama. Mulane sampai patah piye? Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sitina sana. Padahal saat maknane ora sak jam, mok sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni saaten niku sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'a arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam sama dengan situna daqiqah berapa? 60 ora ono Nabi. Dadi saah itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak-sak. Iku tiwe apik timbang ahli ibadah pinten? Bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama iku pedagang. Apa meneh mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik terus engko fine akeh. Tambah ra ulama iku maklar iku aneh-aneh iku. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ra ulama iku apa? Maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan iku rame-rame Islam tapi wis ra ulama. Malah ana penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek sorokan gak apa-apa tak buka. Aja ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat ya. Nah takoki kok ora alim piye? Gak sungkan Gus Waas ini iso cuma adab. Ya tak wari carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan, adab ya Gus Waas. Jadi kesane ora krana bodho tapi apa? Adab. Ya semono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasuru lan ora hasil apa tafakkur mikir ila bimuda wa mati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'ahuduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong ati hadir. Hatta tamakana singgo tumencep apa dzikru dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husul hadal qadri te hasil ikilah kadar mutawakkifun iku kandhek ala makrifati ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Itmata lam ya'rif. Krono nalikane ora ngerti sapa wong bu ing Allah kefa hale kaya apa ya tamak kanu dadi kuat apa dikruhu ilinge wong bikal bi ana ing atine wong walisane lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi kok dewe Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran ma'rifat iku isbatul haqqi iku netepno Allah taala alama ing atase perkara wa kang uti Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan dat sing keluar angkuli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing darane ma'rifatullah apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu. Dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau waham-waham atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungono tenan ben dadi wali. Dadi wali apa dadi ulama? Dadi wali sing kau ulama, udah dadi wali sing jalur bahasa Indonesia, repot wali bahasa Indonesia. Ya mau, beboratus nus, amen ning gunung dihen. Kowe milih dadi gunung itu lho milih sing negara segoro. Gampang di cara populer rokan dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segoro apa ning gunung? Gampang di nek daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Mau menyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah wali kok nyolong pelem. Oh makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tak warai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungono tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahud, ada nasud, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah.
Orang kok mungkin, pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya Fuad. Unik betul. Ada orang itu sujud di misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini canakal. Sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjek. Si Soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si Soleh ini marah. Terus dia bilang gini, Fawwah la yaghfiru Allahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak mengampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Atau muni janjuk gue malah apik. Kakek aneh gue malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru Allahu lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, kul lihadal fata al-abid mangdalladhi yata'alla alayya Allah aghfiru dzunubah. Mangdalladhi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang. Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, nyifati Allah kok karepe dhewe. Misale Ruhin mangkelno aku, ada ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Khen Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu mayasa wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya canom saking ngamuke demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan padahal Allah bisa saja. Atau mendingan juan cok wong kok fase kayak ngono ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan. Mereman lah kawan. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh teman. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzati bi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang semestinya. Lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh kelakuane ngene iku, mun Islam sing sok ekstrem. Sok bener dhewe itu senane ngono, angger musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Lan koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso ilmu ora manfaat. Ora iso, iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa wis dintek Gus Pak. Pindah. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barangan wedhus nek ora masalah. Kalau nanti ketemu mufti teng Boyolali. Kulo riyen mufti lho Gus Adi kan wedhus. Tapi teng Korea Gus Adi mate nopo iki. Kuyon men. Wis gak apa-apa ke zaman mufti ikhlas di swarga angon wedhus ikhlas yo. Swarga sing mari swarga ora mufti ini ikhlas ya. Wah yo Gus cocok ra cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, ngon wedhus golek. Ya wis, kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ku ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa pokoke metu. Jadi Allah itu enggak suka kalau disifati sesuai seleranya yang nyifati itu enggak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Kita ini kekasihnya Allah, gak mungkin disiksa. Allah ya duka wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka tilka amaniyuhum. Ya duka.
Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al-qayyis man dana nafsahu wa alima lima wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna 'ala Allah al-amani. Tapi khayale ning Allah. Kayak kowe ini lha ora tau ngayal dadi wali ora tau ngayal bu swarga pokoke urip. Bar ngaji mau ning apa klathak sebariku kancanan tukar-tukaran nomor damai. Gak penting swarga neraka gak penting relasi. Amit-amit tenan di murid gue, amit-amit tenan Yesus ngaji sabar, wong di murid gue ngaji sabar. Aku orang tahu roh diskusi cocokan makna, mau gus makna nih, apa orang tahu? Akhir diskusi gue mesti yo tuker-tukeran apa? HB kenalan. Orang tahu keterucut roh, mau gus makna nih apa? Perkara apa gak harus takut? Lagi makro ana dewi. Allah karim ya Allah ya Allah. Amit-amit tenan. Tapi ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula serido sak rida-ridane. Kula de guru Mbah Mun yo sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Men nasihati kula dadi kiai rumuse sitok ngempet. Wes nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ora wis borok mati rasane. Suwe-suwe ra. Tangan-tangan bener. Pertama yo kecewa kaji kok model ngene iki. Nek suwe-suwe kulino, sesuai alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjak orang lain. Terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah Allah tetap sebagai Allah kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong saleh ku ora mergo ora ngaji. Lah kok kula maksudna sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho malah tok ndi-ndi. Akhire ngiyai ning Korea, ning Papua, ning tahu diri wis kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas ora masalah yo. Yes, boleh. Jadi sing diarani ma'rifatullah ya isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada ke mikir kangelan di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa mukhalafatul lil hawadisi. Pokoke Allah ora kaya makhluk. Daripada nyifati potensi apa salah, ya sudah nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna lan Allah persifatan kabeh mukhalafatul lil hawadis. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo mukhalafatul lil hawadis. Wa majaril fikri utawi lumakune biro-biro pikiran kasiratun iku akeh. Faminha wa asrafu alamin. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal